iya Mas. Nadu. Bayu. Nadu. Apa gila suwe-suwe to Mas? Lo gila rasa disawang terus diolu. Diolu. Bagong. Cici. Untuk mau nyambung gawe. Ayo Ramadan. La. Tepuk tangan untuk Mbak Rini Mas Bagong. Nggih. Iki ketoke penabi salah tampa iki. Seloke ngajak biong kedil seloke suwuk. Luar biasa. Nggih, nuwun. Dik Kangko nggih tasih lenggah. Nggih. Mas Kangkon apa sih lenggah? Tasih. Neng nembe anu kalih Gustine nembe rapat ketinggalan. Oke. Cobi kula nyuwun gunganipun Mbak Riri rumiyin ben marai melek. Gimana Mbak Riri? Seragenan, Cok. Mbak Riri nyuwun sing kendangi Mas Didi ku rene. Nggih. Cobi dipun aturaken remenanipun Pak Haji Untung, cobi. Pun boten napa mengki kan saged Kan diputer-puter. setreme Gri. Nggih. Jangan koro Kang. Jangan koro. Nggih. Jangan koro. Beliau suka mendengarkan utawi remen jangan koro. Mbok menawa rumiyin nggih nate dahar jangan koro ya iya. Nggih. Kowe apa yang ngerti jangan koro, Nduk? Ngertos lho Pak, dugi sakniki malah. Mosok. Nggih, damel pecel. Oh iya bener. Jangan koro. Semangga, seragenan ya. Jangan koro seragenan datosyo. Ayan joget Mas Baja. Ya. Ayo ya. Hey. Saiki katone dimeni pembangunan kutha Sajenasi dalan-dalan tansah katon rapi masyarakat yo merukun daya kelingan semono dina uripe rekoso paribasan ora mangan sekat saben dina mangan diwul karo Gereja dibaten rezeki ana sing maringi ulate kowe aja lali setia mreng rasane Gusti saiki zapane wis beda desa kutha sasan ora beda yen kula mung tansah rekoso ning saiki bisa lakon Hei. Mas Padu.